saben bengi nyawang aku jenglengen pakmu. Sik. Nek kono-kono kae, ya campur sari ya apa wae. Jenglenge iki tiba ngendon, maksudnya tiba padha. Nek iki ngetes ketajaman penglihatan sing ngedram karo sing ngendang. Iya. Dadi jenglenge sewayah-wayah. Misalkan, dadi urung teko ngendon kuwi kudu wis jengleng. Oh iya iya. Pokoknya sewayah-wayah. Dadi kudu mripate iki kudu tajem nguaske kita. Ketok sing sini. Oh iya iya. Oh nah misale mau disambi ngombe kopi ngono kuwi ya kudu titis dadi sing regrame arek udut ngantek matane dipasang ngene iki nyepelekke iki laras penabuhe cah nom-nom kok kandhane matane lah wong ya kono ki sing ngeprank saiki perjanjian piye sapa sing ngantek luput siji ora nutuk loro nutuke kleru didenda rokok sakler setuju sakler kok aku tuh setuju nek ngantek nuwun sewu sing raine pucet tan dhewe nyaron kono piye yo dititeske ben ora kleru nek coplok rokok sakler yen memajang mung karo janur kuning wong ora sak pase kok digur dijenggleng terus lho lha jenenge jengleng lha nek gur padha campur sari ngendi-endi ya tiba padha anggere nanggleng iya purun jengleng Bu Hei, Mama. Mudeng ora ya. Lho, wah jan. Hae. Kok nyeluki koyo ngono lho. Ngantek gembrobyos lho sing kendang coba. Sik, kowe ngopo drukap-drukap nek ngono? Kancane kowe kemringen nyambut gawe kok ngenang ngene karepmu ngopo? Ayo maju kene. Ya nutuk-nutuk teratak ngopo ngono. Kembang bae weton. Enggak. Gunung. Lah ngono nek ngono munine piye kan diabani sik. Ya gandeng. Apa tik apa piye ngono lho. Gandeng nyayang kuwi rada yuswa, maksude wis sepuh. Paling ngene ya klothak. Klothak coba diunekke klothak ngono kuwi. Nek endang ora. Blong. Iki ngapa ta lek. Ngono ya melu-melu lek arep melu-melu dijembleng senengane. Titis sing ngendang iki. Kono mergane rokoke gur garek telung ler. Ngantek kecoplok siji ra iso udut kaya. Mesake sing nyaron. Piye? Anggere lagi arek ngene iki. Terus muni ngene iki. Terus muni ngene iki. Asu iki. Ora ya kae. Wong anu kok Pacitan. Alar kira. Yo. Sarupi. Ono. Coba. Mbok dile to, cah. Lah diitung karepe ra karepe yo kuwi ae sing digawe kok yo senengane kok. Nah, disikir ya. Kuwi rada rono. Iya. Aku ki semelang nek nabrak buke iki mau lho. Kondusif. Yo. Kiri, ya kanan, kiri, kanan balik. Nek cara Janaka ning kan didupak, gandeng kowe nggo jarik cukup jengkah nggih. Oke.
Ayo sing rada sesek. Pacitan. Iklan lewat. Janokone pekok aja. Hei. Lah wong kono ki yo ora nek pelatihan sik. Kono muni balik ki aku yo balik rono to ya. Sing dibalik iki cakile. Dadi Janaka ndak mbok arep enek buta cakil pola kaya ngopo yo gur ngene iki. Oke. Berarti baleni meneng cah gendase bancet kuplak sik nek kene. Ben nek ngantek pecah sik ngono lho. Nyandi Joni iki, anu lek Joni iki. Nganggo reok lho, mbok 100 apa pira ngono srengane kok. Rada mundur, baleni. Iki yo angel. Lah pinten? Ora gur 100 lha pinten? 105.000 oke. Palarke Pacitan. Tuwek ora kuat. Aku arep delik rene bae. Ora aman ning kono aku. Penyanyi gur didugangi karo MC wae. Wis. Endi 105 kan mau dinteni ngantek napas arep pedhot nek. Pripun, Bu? Tembung abuhe. Oh, derek rampung kok ya, Mas. Astagfirullah. Ayo ditutup kesek. Wis medine anyang-anyang. Mergone nek polahi aku anu piye kuwi? Resiko. Resikone. Nek penyanyi ono arep polah piye-piye ngono wis tenang wae. Wong lanang iki resiko. Dasar aku ora nganggo arepan ki sampluk ki wae, sampluk. Dadi monting terus. Monting. Kok ya ora mbok taleni. Nek gone ndang ora monting. Lha apa? Main cetok. Lah wong ya meneh kono kelet kok ya. Panas udan panas saling-aling caping gunung. Nah, meh, Ijik berlaku. meh. Najan wadon sarata lanang. Mane banyu tamponen aku wong lanang nyambut gawe Tenan. kaya ki nek nampa wong wedok Oke. tampanen Lah malah kasih do dilebokke Pak Joni ne. Cepet. aku kuwi goleki cepetku ki nyang Melayu iki to. Cepet jari. Nisare uti iki lho. nah iki yo meneng wae iki yo ngopo Arep dipek uti. tarak ibu iki tarak tenan wong tuwek kok yo waktu ngono lho getokane kok ya Iki Pak Joni kersane nyawer jenengan lho Mas. matur nuwun Sing mengawane 200 kok suda 150 iki kok Lah nggone omong kuwi kok ya. Ya. Dia zaman. Ya, monggo, Mbak. Non. Walah. Reok tambah 100. Sukino. Sing arep nambahi sapa, Pak? Sing nambahi Pak E lho, Mas. Ayo golekno dhuwit 100 sik Mbak Endang. Ndang. Rene. Piye meneh? Oh, nggih.
ponakanmu barang lho Mas mbok dituruti ngono lho. Lah nek kudune om ki sing ora ya ora tegelan ngono ki wong gur arek idete kok arek molo karo ponakane wis enek. Ya ora masalah ya, Pak. Lah, yo reoke sik. Kon piye nek? Yo. Ya wis. Pendukung oke lho Mas, ayo Mas. Kendange muni oke, kendange muni oke. Nganggo jebong ae. Kita persembahkan reok bancet Sutresno. Mulih sesuk pijet gah wis. Kan 100, pijete mung 50, jek jujul 50 lho. Lho, sikile wis mlecet. Ini. Ayo saya kelasnya doan nonton reok kok meneng bae. Kok kaya nonton kethek ogleng sak iklase. Maneman. Arep? Arep kerja. Wes ayo. Dek zaman berjuang. Jungkatmu ngene lho. Jungkatmu sasaknya lho. Golek apa? Nggo jungkatan mosok. Jungkat sasak. Oh, ribu-ribu. Ya. Aduh mangket lisut. Nah. Di Iki lho sabar. Wong lanang kok ora sabaran selak lek. Nggo cundukan kene iki. Hanya. Ki lagune caping gunung ho. Hanya. Penabangan sing njaluk Pak Joni yo. Joni. Oh, hanya. Li cheng chue ho. Apa kuwi? Li cheng chue. Liceng. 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 Cenggone ndak. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja
gone padha ora yo Pak Joni monggo Pak Agus jumeneng Pak Agus Iki berarti jenglenge wis ora berlaku ya Mas. Wis.